wal maqalah tasi'atu lan utai maqalah at-tasi'atu kang kaping 9 An Sufyan Ats-Tsauri iku den riwayataken saking Sufyan Ats-Tsauri radhiyallahu anhu wa huwa lan utai Sufyan Ats-Tsauri Syekhul Imam Malikin iku gurune Imam Malik. Ngendikane Sufyan Ats-Tsauri kullu maksiatin utawi saben-saben maksiat nasiatin kang cukul an sahwatin saking sahwat. Maknane sahwat aistiyakin nafsi tegese brontone nafsu ila syai'in marang suwiji-wiji. Fa innahu monggo iku setuhune kelakuan yurja iku bisa den arep-arep ghufranuha apa den sepurane maksiat. Ail maksiat tegese maksiat. Kullu maksiatin nasaat an kibrin. Kullu maksiatin utai saben-saben kemaksiatan nasaat kang cukul apa maksiat an kibrin sanging gumedhe. Maknane kibrin aida wal fadli tegese rumangsa utama utawa ngaku-ngaku utama. Fa innahu mangkastune kelakuan layur jaiku ora den arep-arep ghufranuha apa den sepurane maksiat li anna maksiata iblisa krana sedune maksiate iblis kana iku ana asluha apa asale maksiat ail maksiati tegese maksiat minal kibri iku saking gumedhe. Yaz'amu nyono sapa iblis annahu ing sedune iblis khairun iku luwih bagus min sayyidina tinimbang saking bendoro kita Adam rupane Nabi Adam. Wali anna zallata sayyidina lan krana sedune keplesete bendoro kita Adam rupane Nabi Adam alaihi salamu kana iku ana asruha apa asale zallah minasyahwati iku saking syahwat. Bisa istiyakihi kelawan sebab berontoni Nabi Adam ila zauqi samrati sajarati syahwati marang nyicipi wae wit-witan asyahwah al-manhi kang den cegah apa anha saking al. Jadi makalah yang ke-9 diriwayatkan dari Sufyan Ats-Tsauri. Sufyan Ats-Tsauri itu min ahadi kibari tabi'in. Jadi Sufyan Ats-Tsauri. Jadi Sufyan Ats-Tsauri itu di guru, kalau tidak salah satunya adalah Amr bin Dinar. Amr bin Dinar ini muridnya sahabat Abdullah ibnu Abbas. Maka dalam riwayat dikatakan bahwa Sufyan Ats-Tsauri ini ya wahidun min tabi'in. Jadi tabi'in. Karena beliau muridnya tabi'in, muridnya Amr bin Dinar, Amin Dinar, muridnya sahabat Abdullah ibnu Abbas. Ini Sufyan Ats-Tsauri. Dan beliau salah satu gurunya Imam Malik, juga gurunya Imam Syafi'i. Dalam riwayat Imam Syafi'i pun juga pernah belajar kepada Al-Imam Sufyan Ats-Tsauri. Beliau ngendikan kullu maksiatin nasiatin an sahwah fa innahu yurja ghufranuha. Jadi kemaksiatan yang muncul disebabkan karena syahwat itu ada harapan untuk diampuni oleh Allah. Sebaliknya ketika maksiat itu munculnya dari kesombongan, maka maksiat itu tidak ada harapan untuk diampuni karena maksiat yang muncul dikarenakan kibir atau gumedhe itu mulanya atau muaranya dari maksiat iblis ketika dia diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sujud kepada Nabi Adam, kemudian dia abawas takbar. Dia tidak mau dan merasa lebih besar daripada Nabi Adam. Akhirnya beliau atau dia menolak untuk sujud terhadap Nabi Adam ketika
diperintahkan oleh Allah. Maka dikatakan dalam Al-Quran, ma mana'aka alla tasjuda iz amartuk. Jawab iblis, qala ana khairan minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Panjenengan menjadikan Adam itu dari tanah liat, sedangkan panjenengan itu menciptakan kula dari api. Dalam tafsir Jalalain dikatakan fannaru ta'kulu tin salidali kalam asjud. Jenengan Gusti niku nyiptakno kula saka api. Sedangkan Adam dari Adam dari tanah liat. Kemudian dalam tafsir Jalalainnya ditambahi keterangan fannaru ta'kulu tin. Jadi api itu bisa membakar tanah liat. Salidali kalam asjud. Maka dari itu aku tidak mau sujud kepada Adam karena ana khairun minhu, karena saya dari api, Adam dari tanah liat, saya bisa atau api itu bisa membakar tanah liat. Falidalik ana khairun minhu, maka saya tidak mungkin mematuhi perintah panjenengan karena ana khairun minhu. Itu kibirin iblis. Sedangkan ketika maksiat itu munculnya karena syahwat, itu yurja ghufranuha. Karena piye-piye wae nek wong iku nglakoni kemaksiatan dasare syahwat, maka yurja masih bisa diharapkan dia itu paling tidak akan menyesal kemudian istighfar tobat terhadap Allah. Ketika maksiat itu munculnya dikarenakan syahwat. Tapi kalau munculnya karena kibir itu dakwal fadli. Jadi lafal kibir itu oleh Mbah Nawawi diartikan dakwal fadli, seperti yang dilakukan oleh iblis nalikani diperintah oleh Allah untuk sujud kepada Nabi Adam. Dia merasa tidak sujudnya dia itu benar, karena dia merasa dirinya lebih baik daripada Nabi Adam. Maka wong nek maksiate wong krana kibir, dekne gak ngerasa nek iku maksiat. Maka ketika dekne gak ngerasa nek iku maksiat, maka layur jatuh batu. Ora iso diarep-arep bakal tobat wong dekne rumangsa bener. Beda nek maksiat itu munculnya dari syahwat, maka masih diharapkan pada suatu saat nantinya dia akan menyesal dan akhirnya maka masih bisa diharapkan pengampunan nek maksiat itu munculnya karena syahwat. Tapi nek wis maksiat itu munculnya karena kibir seperti yang dilakukan oleh iblis nalikane diperintahkan oleh Allah, maka la yurja ghufranuha. Maka tidak mungkin bisa diharapkan diampuninya dosa tersebut. Jadi nek kita itu paling ngelakoni maksiat kan mergo syahwat, maka masih diharapkan akhirnya suatu saat itu pasti kita akan menyesal, kemudian kita betul-betul tobat terhadap Allah. Tapi nek wis krana kibir wis repot. Dan kibir itu cobane wong alim. Kibir nek wis wong alim iku wis kibir itu mesti hasud iya wis pokoke itu. Jadi itu cobaan. Jadi wong bodho itu kadang ono enake, ya ono susahe. Jadi wong alim ya ono enake, ono susahe. Mergo wong sing hasud itu ya penyakite ulama. Kibir iki sport wae. Soale wong iku nek wis digonggongno iku repot. Wong nek wis digonggongno repot. Mulane anak kiai dadi kiai ku angel. Luwih gampang anake wong biasa. Ya betul, karena dari awal ekspektasinya itu rendah. Jadi cara enak lah. Tapi nek wis teko awal itu anak kiai wabet. Mulane nalikane Ahmad Shihabuddin Ar-Ramli kemudian dia anak ngalim Muhammad Jamaluddin Ar-Ramli itu diadungi jempol. Wah iso ndadekno anake ngalim. Masa nek ndadekno murid ngalim gampang. Luwih angel ndadekno anak ngalim. Sampe nek gak percaya takok iki. Mulane anake dipondok gak ono sing diulang dini rata-rata. Ya ada 1-2 yang tidak dipondok. Karena rata-rata
karena gak sanggup ngulang anak itu. Kadang orang pasti sabar, kadang dan banyak. Maka ketika Imam Romli Kabir, yaitu Syekh Shihabuddin Ahmad Ar-Romli itu punya anak Muhammad Jamaluddin Ar-Romli, itu beliau diuji habis-habisan karena kok iso dia anak napa ngalim kayak Muhammad Jamaluddin Ar-Romli. Karena Muhammad Jamaluddin Ar-Romli itu gus-gus ngalim itu sithik. Mulane itu ya, Ibnu Hajar lah anak yang biasa. Jadi itu. Maka Imam Syafi'i itu pernah ditanya, wong ngalim itu definisi piye? Wong ngalim itu dawuh Imam Syafi'i al-muta'ami al-ghafil. Jadi wong ngalim itu di sifat muta'ami al-ghafil. Kudu rondok micek. Kudu rondok napa micek sithik-sithik. Karena nek gak micek sithik-sithik wah terus sampean rasakno dhewe lah. Mungkin wis tau ngrasakno ya itu. Jadi kali-kali ketemu wong mari tangane diambung gak diambung yo rasane loro kadang. Mulane kudu muta'am. Jadi kudu duwe sifat muta'am untuk micek. Kadang wae rutinan sithik, besok kadang akeh wae sithik, ngono kadang semangate kurang. Mulane ben gak kurang semangate kudu muta'am. Wis kudu rondo wis micek-micek sithik, wis pokoke mulang bos sing teko piro wis pokoke al-ghafil. Kudu napa? Rondo nglali. Nek gak rondo nglali wah repot. Wah kok sing kok ora tau sapa pondok ya. Wah repot. Jadi mulane wong ngalim itu kudu duwe sifat muta'ami napa al-ghafil nek gak ora ate.